Oh, dapuke ngono, Reng. Oh iya, kabeh iki kudu duwe dapukan. Wong men semangat ki kudu duwe dapukan bab organisasi ki nek ora tetep ditotong wong ora karu-karuan. Wong arang sing mikiri arang. Arang. Oh. Mone iki penak bocah iki ngono. Telah samenten mau. Laporan. Iya kok. Ya nak, kowe arep ngaturke tembang apa? Tak bebaske menurut pilihanmu. Dadi kowe men duwe jati diri. Kayungyon Pak wis. Engko dibaleni neh ngono. Ya, ngaturke napa? Nyampi lali janjine. Oh. Lali janjine ki sing ndi? Dina minggu tak tunggu metu ning ngene metle kok tembang nek. Lho, takok kancane, tak ora takok ning mburi, tak kon mikir dhewe kok. Mikir dhewe wong ki urip wis dhewe. Urip dhewe mikir dhewe kok ora iso ki piye? Arep tak olehne yoyok jane iki. Kita golek yoyok wah, kuwedi mau abot tak gedhi niku lek. Apa, Nduk? Oh, ya tuh yo suwe iki mikire. Dadi urung temulai goleki. Jane kowe tak tinggal guyon iki tak enteni mikir. Tinggal guyon ya blong ya eneng. Oh, wong iki ora ngerti ngono turutane ora ngerti. Kene ngomong kono meneng kono ora mikir dadine apa mandek kobong. Ya napa? Napa nggih, Mo? Lah dilek salah lho, Mo. Kayak pamungkas. Sampeyan ajeng nembang napa? Lewong, Mo. Ya wis kuwi ya. Wis monggo, tembange monggo. Tembange napa? Lewong. Kowe lho nembang apa? Lewong, Mo. Monggo diaturke. Tenan. Kari dhewe penutupane andalan tenan. Matur suwun kepareng kula samangke nyuwun nggih menika kula pengin anak kula wadon Nandasari genduk Praborini lan genduk Karisma jumeneng sesarengan. Praborini wonten tengah, Nanda wonten kiring, Karisma wonten kanan. Ngono Kang, kae jaranan-jaranan sing dadi sepote. Nono nene nano ya. Asline sinden Jawa Timur ya cah telu iki. Andalane ya cah telu iki. Andalane. Kan jenengan ajari to Pak D. Gurune kan jenengan, yang mencetak seniman Jawa Timur kan jenengan termasuk. Iya no, ya kuwi wong ki ngono kuwi. Pancen Dharma kuwi mencetak kul kasapi minggat. Kul kasapi minggat. Nek iki wis tak tata mening ora. Minggat nek Prabu ora masalah. Prabu ki sok metu minggat ya ngetara neh, metu minggat ngetara neh wong. Gampang nekane Prabu iki wong tak incang ngono iki Prabu. Sing penting kan gak lali kandange lho. Lah aku lali. Aku arep kuwi demen lho, Prabu. Aku sampai hati ora. Temen lho ya, temen lho ya. Ngipi aku ora awakmu. Ngipi napa? Ngipi kok ambung pancen kok ya. Nggih, niki didhawuhi napa Pak D? Ah, lagune terserah kamu, tak bodhone awakmu. Lagune sing kepenak cah telu nembang bareng. Oke. Pujaning sih. Apa? Pujaning sih. Kudaning sih.
Pujaning sih pu. Pujaning sih no. Nggih. Kuping kuwi anu, Prof, sing kanane rada Budek. budeng dasmu kowe. Lah ya napa lho jelas kok pujaning sih lah kok gudal ning. Lah kene kerucuk-kerucuk ngarepe lho. Lho, kowe krungu. Ya gak lah wis Buanter. bianter kaya ngene kok iso jenengan. Pujaning sih. Jane ana tembang sing apik sok garapen lho Pak De. Apa? Salam kerong. Piye lagune? Ya engko ana koreone apik. Piye keronge piye salame piye? Duh angin depaki. Mau sing nyanyine sore mang ta? Iya dong. Iku ana koreone apik yang viral Pak De. Terus. Ora kan salam Oke. kerong, salam kangen. Langsung nggih tanggapan tahun ngarep. Iya. Neng Songgoriti kudu digarap iki. Oke. Oke siap. Lanjutno apa tembange? Ki mau cangkemmu ning. Pujaning sih. Ya oke. Opo. Aku etok-etok ora krungu Prof ngene iki. Lah Ben kowe ngelokne aku budek ngono ben. Lah, wong ngakoni lho kupingku prap sing rada suraya. Asline ya pujaning sih yang ngerti. Yuk. Nononeng. Pujaning sih. Wah, luar biasa. Kowe kaya pergiwane anu. Kaya pergiwati kae lho. Anu Solo kae lho. Ya, Sriwedari. anu. Pergiwo. Ya ora ono. Dawa katimbalan kan, Mas? Masa ngono? Masa ngono? Nggih. Oh, persis. Oh, ya ampun. Heeh. Dadi Gatotkaca jenenge lek ra kleru Pak sapa ya? Rosman ngono. Rosman, ku ya persis kaya kowe iki, Prof. Wong ya gendru kaya kowe. Kowe pomo Gatotkacane aku, pergiwane kowe. Wis dadi geger tenan. Kelengan teko. Geger niku geger apa? Yai pergiwo. Ngono suarane Gatotkacane. Ora kok gedhe ndak. Yai pergiwo. Dawa katimbalan Kang Mas. Tresnaku tanpa upama marang kowe, Yaji. Semanten ugi tresna kula kalian panjenengan Kang Mas. Pancen apik, Prof. Lah kemangko iso nyuwara ngono karepmu apa? Lah kan dawuh lek ketoprak niku napa intonasi kan kedah wonten to Ora, Pak De. kemang intonasine wayang wong lho. Oh, intonasi wayang wong nggih ngoten niku. Wayang wong Sriwedari biyen. Oh, Sriwedari ki Solo, Rosman karo Bu sapa ngono lho aku lali. Tokohnya kuwi. niku wau. Pergiwati karo Gatotkaca biyen ki ngono kuwi. Oh, Lah, alah. Petruke jenenge Surana. Oh, Wonge kaya nggih. Kardi ki Surana ki Nggih. Proses Kardi. Wayang wong nggih Pak De nggih. Kuwi wayang wong. Nggih. Ki ngaturke ana Tlatan Jombok, Plasaraja Jombang no. Kowe ra Jombang tepung nggih. to karo masyarakat kene. Nggih insyaallah tepung. Kenal maksudnya Pak De kan carane wong Jombang kali nggen kula Sidoarjo kan mek 1,5 jam. Ora ado to kok kene. Boten ado. Dadi masyarakat niku paling tidak meh padha kaya aku, kaya ludrukan Berarti nuwun sewu bensinmu ngoten niku. tek titik ya rene ya. Ya pancet ora ono apa jenenge titik akeh pancet ya apa pitunge kok asik titik rumangsane terus 1,5 jam terus titik ngono Weh, wis nawas urung jenengan 3,5 jam terus akeh ngono Ya ora maksud. peken nggon aku peken wong kok iso Wong ya aja nesu to, Prof. Nggih, mboten. Kowe iso jula-juli no. nggih saged no Coba jula-juli jajalan. Dadi piyayi kene seneng jula-juli to. jula-juli Jombang gone jare. Oh, ngono ya. Kan wonten nek nang Jombang mampir sengon lemah genah Akeh watune paman. akeh wedine paman Watune apa wedine? wedi dodo gak sambang nek kirim ingon iku mestine Ringin contong. apa Enek ringin contong ngono ya nek. parian Heeh. ono ae jenengan terus malu ya apa Ya aja engko aku. nggih monggo jula-juli nggih Ya sik anune no. Metune sarep no.
tung tak tok. Oke, tungtak. Apa jenenge? Ceko. Ceko ya. Teko. Yuk, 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 yuk. Tuku tahu ojo mlayu tahu logor disosor mentok. Rupaku ayu awakku lemu wis kesuwur bokongku semok. Neng ini tampil neng ini adem penak no, Bro. Nggih. Ora kesusu. Enggak kesusu. Ereng-ereng pinggire gunung. Ereng-ereng pinggire gunung. Ngendangi sapa? Diki to. Kok iso lho Diki. Iso wis tak les yo, wis tak privat. Diki. Sego jagung iwake teri wong sing ngidung calon bupati. Bupati Ludruk Pakde. Tak tak Ayo nandur sing kredi no, Prabu. Iya, Pak De. Dinikmati. Kayak ngene kok, Pak De. Pareane dinikmati lho. Awas. Siji. Nyirik apa? Tak blok.
Ayo Mas Diki. Awas sikep. Cuplikan Remo Kidungan Jula-juli Cuk. kala wau sampun. Komplit eneng sumbangane Nggih. barang yo, Nduk. Nggih. Enak Biasanya juga, lek ten Pak, ya. Jombang niku besutan jenengan semerap Besute piye? Besute piye? Kembang gedang ketebak tancepe wayang Sukonono. dudu sanak dudu kadang nek mati melok kelangan Terus? gini ku lanjutannya langsung jula-juli Oh. besutan ngoten niku Pak De Iya, wonten iya, iya. napa niku 3 aktor besut mangodo kali sinten ngoten lho pokoke enten Mesti Dadi wong- besutan ya. Wong Klodruk biyen jenenge lerok. lerok Heeh. niku jelentre Kae diawalek kayak gini Cak Durasim gitu. nggih Cak lerok kira iki menggambarkan pahlawan Surabaya biyen mula dadine tari ngremong. oh Remo Ya kira pahlawan to. nggih Tari bener. kepahlawanan ngono. Nggih Pak De Gambarne betul. kaya Sarip Tambak Yasa. Kowe ora sarep Tambak Yasa ora? Ero lah Omahmu karo ngene Paidi ndi? kidule Paidi iki gedangan no. Kait Paidi iki kulon kali Sarip Wetan kali Tambak Yasa. heeh Kitane Siwelan Kerta to. lurah gedangan tonggoku Oh berarti ki bangsane Paidi kowe. Kowe bane pengatok londo kowe iki berarti. lho tapi boloku sarip Lho, wong iki ning kulon kali kok ning Boletan kali lho. lho tapi kan aku pindah terusan Ngendi? Ning ndi? nang nggone lor kali Kok es lor kali ngendi? ya sepokok gak melo sapa-sapa dadi nggo lor kali ning tapi pancen cerita-cerita ngoten niku kedah semerap nggih Pak De Yo ngerti no, ngono. bener. Sarip kuwi kancane ra enek jenenge Mbah Patah dadi aku kenal banget. Aku kan tau dadi Sarip nomor 1 juara Jawa Timur. jenengan Ya apa sih kono gak ero lah. dadi sarip Juara Jawa Timur ki aku RRI kalah biyen karo aku. ya ampun terus ngremo Nek terus sampean ngremo sing juara siji ngidet telek kok sombong kok mesti sombonge percaya lek jenengan niku pancen Loh. multi talent Pak De iya manyen Sarip biyen mulane kan Sarip ki pakaiane putih ta. nggih Putih karo ireng ora kok medurunan ndak. nggih Ndak, bener disambung ya monggo disambung kok ya. siap Garwanipun Kakang Jajeng. Bareng ngadeg kok. dawa katimbalan Kang Mas Yo gini kowe ora mangerteni sawisipun Kakang kondur ing Taman Kaputren banjur keprungu pawarta sing ora kepenake ning talingaku Jajeng. pawartane menika pancen menapa to Kang Mas Iki sindene ayu cakeme merot. Lah lek omong sok ming slamingse. Ha iki yo sing tenanan kok iso. pripun Kang Mas Dadi rol. Eh? Dadi rol. Rol kelir. Lho,
Kok rol kerir piye kok iso. Peran utama lho. Lakoni. Alon-alon kentong kamu nuwun sewu kersane Oh, tengah kayak kentongan. Nggih no, ben ketok toprak tenan. Aku Pakku. Ile Mas. Bisa ora? Saged. Weh, alisnya dibusek. Sin. Tak lali sin. Kayaknya karo apa Ngonyet tak abuk iki. dalem. Aku ae. Pamakmu. Kula apa? Lah ya lek kamu ya. Samane selingkuh leren ngono lho. Iya, ya. Sesuk ning security leren sik. Dadi tak ketong aku. Sesuk security ya. Lagi dagelan. Kae. Lah kuwi tanggapan dhewe no. Suwen lah ngejaba. Sing penak, Bos. Ya kene iki bumine ketoprak Lah lobruk. iki Jombang iki ya pas. Nah. Wong prawira mati. Tok ngono lho, kok tok ngono terus ki kepiye? Tok. Melapi cangkemmu asine. Lho. Sampai ini tak warai iki lho. Nah. Diajak. Dawuh Kang Mas. Coba kowe caket marang pun Kakang Diajak. Ketoprak ini. Ing papan kene pun Kakang wis kandha. Ben urip. Toprak jan antarane pemain karo sutradara ya. Pindah wirang sing dak tampa yen wis mangerteni kedadian kaya mangkene. Ya ngono le. Nggih. Dadi Pawarta menapa to Kang penontonnya Mas? ben seneng. Betul. Kowe aja etok-etok ora mangerteni. Kentongane kudu Yen kedadian sing wis dak tampa apa bener yen kowe wis ana Ceritane ra kecekel. rasa Oke, no. katresnan marang Gusti Dadi lek Prabu omong terus dikentongin lek ketok lek kecekel ngoten. Menika boten leres Kang Mas. Ini kan Nanging, dramane ya. Diajak. Kecekel, Pak. Kowe kon Lho, ora itu bener kan drama main. Biyen jare ngajari ngoten niku to. Iya to. Kang Kentongan Mas. kudu. Tresna kula kalian panjenengan menika boten luntur lho Kang Mas. Tapi saya. Pawarta menika Lumayan. boten Cocok, ya? leres Kang Mas. Dadi kentongane Aktingnya apik, sing lanang apik. tutup lagi. Mas. Dalem. kowe gawe alis pisan ben padha karo iki lho tak suwi kok ngledok sik kok iso nyapa malah gedhe brus karo Masun iki lho kok iso Ngelem pemaine. ngelem nggih ngelem niki pun wayah ketoprake main Iku wis main Lho lho. iki kok om clear nang dikerek kok mainnya wah. pikiran gawe clear goblok kok iso Masih nang jero clear. kok gagas kok iso lho dirapine halise Kayaknya anggere omongan ketok dirah nyawang nggih kasu Remasamu aku isin lho ya lho. Aku pemain tenan lawas. ora sembrono Papunten Mas niki ben serius tenan Kak, tapi apa Lah, ya iya. gumantung panjenengan Aku nyupot. lha nggih Awan guru besar. nggih ini. Tapi pancen temenan Pak Dik alis jenengan kok celurit Pak Dik. Dhuwur lho. Cukuren Pak Dik. Cukuren niku. Aku jujur. Ben traimu tak gajul bisa nih. Aku mau meneng ae Pak Dik. Lah kok Mas. Nggak boleh dandan peteng kok. Allah, Allah. Potong opo? Panggon padang koyo karo Pak Soekarno dicepet lampu sak ngono gedine. Peteng. Pancen sampeyan bagus sih kalpe. Ayo. nah Sri Tanjung Dawuh Kang Mas. pun Kakang Setya lahir tulsing batin kepara nyata kowe banjur malah duweni rasa katresnan marang Gusti Prabu Sradekrama Menika mboten leres Kang Mas. Tresna kula kalian panjenengan mboten luntur Kang Ora. Mas. ing papan kene sakwisipun Kakang tumuju ana ing kadipaten golek tumbaling praja Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki lho sedaya Sri Tanjung. Nggih, kula piyambak. Nyen pangapunten menika dinane Setu wayah sok mekar. Menika kayak ketoprak apa to nyuk munyuk wong ketoprak apik-apik kok enek cicilan panci barang iki lho iki ketoprak wah ra rusak-rusak ya yo kok rusak-rusak iki lho Menawi benjing mawon pripun jenengan? saged menika benjing kres-kres syariah. masa Sri Tanjung iki Kuwi bone jane kok cocok asul, Dok.
Pak. Ora saiki lek tugas kuwi. Lah iki. Asu. Benjing mawon nggih, Pak. Benjing mawon, Pak. Pas Aku lek janjian. karo kidul go tasine kaya ubus-ubus. Ayo tenan. Mangrok guyon nek. Si Tanjung. Jawa Kang Mas. Niki kan dadi peran mawon niki. Ceritane teko ngendi ta, Bang? Ah mangke pelajar terus ditulungi. Sutradara lho. Oke, panjenengan. Ceritane pripun ceritane niki lho. Ora maksudnya mang kowe ceritane teko ngendi kok ya ndak pati jelas. Nah, lagi jenengan jelas ngoten, Bos. Kudune kula teko golek tumbaling praja, ngerti yen niki tumindak sedeng. Oke, dilanjut. Oke. Karcis masuk oke ta iki? Betul betul terus delok loro. Karcise lho mlebu apa. Kata. Si Tanjung. Dawuh Kang Mas. Ayo, Hai, serius. Bos. Prop, waramu nyetir ngono lho. Dawuh Kang Mas. Ojo nganti kowe gawe wirang pun kakek. Apa ya kurang aku meneh katresnan marang kowe? Mboten Kang. Apa ya kurang aku meneh setya marang kowe? Mboten Kang Mas. Ya kene papan kene kowe banjur andum katresnan sing ndak krungu ana ing taling aku kowe cecaketan marang Gusti Prabu Siladikara. Nyuwun pangapunten Kang Mas, menika mboten leres Kang Mas. Sing ajuk Kang Mas. ora-orane kowe bisa njaga asmaku banjur kedaden kaya makene. Njur sapa sing kudu ndak tutuk, Nanging mboten mekaten Kang Mas. ndak rewangi golek tumbaling praja Mas Tulung Plengkung, mulut telung geluk nyatani kowe sih bisa tumindak sedeng. Sri Tanjung, Nggih Kang Mas. coba timbalon adimu kinasih. Aku kepengin takon, kepiye sejatine ana ing Taman Kaputren? Biyong emban. Biyong emban. Kalem. Mbane aku ya. Biyong. Biyong emban. Ya dapuk. Biyong emban tulungan aku biyong emban. Biyong emban. Biyong emban. Wonten dawuh Gusti Putri. Kowe basa dandan ngono malah kaya leknas sing gawe sambel goreng lho. Biyong emban. Wonten dawuh. Tulungan aku biyong emban. Coba jelas kening bendaramu kono kae. Ana berita sing ora bener lho biyong emban. Yoman. Kowe ndak utus ngawat-ngawati bendaramu Putri. Yo. Yo kene kowe nganti bleset. Yo kene kowe nganti lirwa. Mboten kirang-kirang anggen kula ngawat-ngawati Gusti Putri. Nanging Nanging menawa menika ndakwa maneka warna sing ndak jaluk malah kula. Gusti Putri menika mboten tumindak sedhek. Nanging aku Mboten wonten priye kang dipun tresnani kejawi panjenengan. Sejatine- Kula mboten saksi teng dalam kepatian. Nah. Paribasane wonten wong lanang gandeng menika mboten. Kowe tresna. ikut- namung ditresnani karo panjenengan. Aja Nanging nganti menawa mboten pun ndakwa kowe maneka kakek warna. cangkem. Tak omongi mbok entekke dhewe ya. Ngino kowe, ngino. Kira wong raine ngino kudu. Sri Tanjung, ayo maju. Jauh katembak. Sri Tanjung. Ibumu. Dawuh Kang Mas. Sri Tanjung anak cerah. Sri Tanjung. Ayo ndangau. Ndangau. Ampun Kang Mas. Mboten. Yo kene kowe nganti iso tumindak sedeng kaya mangkin. Mboten leres Kang Mas. Tresna kula kaliyan panjenengan niku. Namung panjenengan Kang Mas. Nanging kandamu kono. Kebanteren lekmu mangap. Iki jane Sri Tanjung apa Serigala? Si Tanjung apa jaran ya? Sepisan maneh ndak takoni bocah ayu, ndak eman ragamu, bakal ndak tresnani
boten restu. Sing ndak suwun kowe kondo bloko ya. Kowe tumindak sedo. Boten Piye? Kang Mas. Kula boten tumindak sedo. Piye? Yo kene. Kamu Yo kene. buatel men iki. Aku lara ati kok. Boten leres Kang Mas. Panjenengan kok dakwa kula maneka warna. Aku wis kondo apa? Aja nganti kowe tumindak cething. Sakwise ndak tinggal ngupat dianane Mas Plung plekuk buluk. Hei. Datane. Ayo, sebisa mana nih? Kowe kondo blok. Bener nasib terus. Saestu Kang Mas. Kula boten tumindak sedo. Piye? Boten. Kowe ora tumindak cething. Sri Tanjung. Yen nganti kowe ora gelem kondo bloko, pusakaku bakal raskake ana sarandring badas. Kapejana kula Kang Mas. Belum. Nanging kula gadah pesen dumateng panjenengan. Menawi ludira kula anyir mertandakaken kula tumindak sedhek. Nanging ludira kula arum gandanipun kula boten tumindak sedhek Kang Mas. Kayak menapa penyanyian penasihat. Piye ngamban? Si Tanjung. Kowe kondo yen lu diramu anggon darung. Ateges kowe ora tumindak sedhek. Yen kowe kondo lu diramu anggon amis. Ateges kowe tumindak sedhek. Si Tanjung. Nggih Kang Mas. Yen nganti kabeh kandhamu ora kena ndak ugemi bakal ndak pateni wis Tanjung. Monggo jenengan buktekaken Kang Mas. Ora iso dijipuk. Si Tanjung. Ngadeko. Ngadeko. Ing papan kene wis ora ana kanggo menehi pangapura marang kowe. Waspadana tinimbang kowe nyepet-nyepet ning papan iki. Hei, si Tanjung, luwe becik kowe suwikir si Tanjung. Mas. Kang Mas. Piye ngemban? Piye ngemban? Ya gini buat tangisi. Semikir. Teko menyang teko. Ya gini aku arep tiko nanging. Menika karo ingkang tresna menjadi. Ya gini kowe meni sabelo. Amargi kula mangertosi Gusti Putri ndak sih. Apa ndak percaya kowe? Lah betul-betul tos kalih. Omongan kula tak buktekaken. Semikir. Kaki dah semikir. Iya ya. Ben weni lakon. Diajeng si Tanjung bakal ndak buktekke sak kabeh kandhang. Bocah kok gemesi. Apik iki. Glinting-glintingmu tenanan. Si Tanjung. Kaya-kaya ora ana gandane. Coba tak dukke meneh. Peluh. Kaya-kaya ya sik ora ana gandane Diajeng. Penglek pas tanggale wis enten gondone. Diajeng si Tanjung. Peluh. Peluh. Ora. Waduh. Waduh.
Kandhane kan aku tajeng langsung Kantos pundi kandhanipun? diajeng. Diajeng sih tak Kandhane lutir oleh Gusti Putri kantos pundi Gusti Pati? sepul kandhane arum. Kula sampun matur dumateng panjenengan Gusti Putri menika mboten bisa lepat. Nah ki ora kaya mangkene sih. Sing tak karepe dudu kaya mangkene. Yo kene karo aku bocah kok gemes iki. Oleh Iya. teko. Oh no. Kula sampun matur dumateng panjenengan. Kepiye piye Mbah? Gusti Putri menika mboten bisa lepat. Sami kepanjenengan. Sing mbok karepe piye ayo dilukti bebarengan. Sedaya menika panjenengan kula maturaken dumateng panjenengan. Selamat Wes, ai. sekop. Madek sek. Kita ini suruh mati. Tak gede dasi. Guna apa aku urip? Pendulku habis itu mekaning pati. Ini bang aku urip dewe luwe bocah aku mati. Masun aku mati sih ya. Ora sang geblak mati yo. Bapak. Pemainnya mati kabel. Lah wong turu golek bantal iki lho. Kowe iki lho. Mati iki yo langsung mati lah nyapu golek bantal barang iki lho. Lah nek nggon empuk ditilap riyo mubadir. Wih, sakmu badan. Ayo. Ayo, kene wis bar iki lho. Prap, tangi Prap. Ditanjungi wis. Wis Urip pae bebek. Modelmu turu toke genep kok iso. Pangsane. Kowe iki yo ngono kok iso. Di Tanjungmu ke Kemayunan. Lah nggih. Yo. Lah ya apa diajar terus dirobohno, dipateni. Lagi temoni. Lerena Prap. Lagi Tentang temoni. Kairo.